buat tren sing THR apa jenenge? Menari-nari iki ya, didelok saiki gerakane. Ndi piye? Gerakane piye? Ya Allah, piye ya Allah. Ngene ya. Iki didelok. Mang. Ngek ngono dong. Kowe wah sing ngalami wah. Nakuta. Iso, kan ngene. Nanet maju, mundur, maju ngono lho. Ya, wis siap, Pak? Iki didelok saya pisan kas. Didelok. Kiri, maju, mundur, ngek. Ya motor. Oh iya. Wis ya. Wis ya, sik ya. Wis makanya ayo Intan dulu ya. Ayo Intan kerupuk bawang. Ya Allah, Ayo tanggung juga kan. Ayo dong Intan. Oh ngono nek juga piye? Ngene kan sikile. Nek terus. Weh. Lompatnya ndi? Lompat tidak lompat. Gimana begini deh? Oke, Intan lurusnya. Aku kok cilik gak anak bawang. Siapa? Ayo. Yo. Cak. Yo, pergi. Ya Allah, Gusti. Maju goblok. Balekan. Oke. Makasih, Makasih, Bang. Kok gak cakal baca rezekinya Hasan. Berpelukan. Duh, Intan gila yo. Intan itu Rene dak tekeke. Itu orang waya-waya itu. ya Allah wis koyone kan. Makanya didelok iyo sok. Ini sangat. Sini berpelukan kita. Mas tak perlu ya wis. Ayo. Ayo. Cepat berpelukan. Wes dak tuku mie ayam, Guys. Ki duwe. Adus kok rong adus ini. Ya Allah Gusti, tuku mie ayam itu anu. Yo. Wow. Tuh. Duwe iki Nara. Ya review. Oh, ambah kamu. Ya Allah mercon iki kok. Astagfirullahaladzim. Iki sing satu so kosek iki sing satu sing ku dhewe. Sik kosek toh. Ya Allah kae. Nah, wes. Ayo, kuwi lah wong pengen ngekek iki Nara kok. Yo ben mboke sing Yo engko nang omah ngitung kok ngene tas. Orang. Hus. Ayo, 50.000. Walah. Wis gorene, Mas. Kok merok-merok ngorong.
Wis cukup mbok iki Nara sing anu. Ya wager iki. Ayo sayang muter nek dine iki Nara. Ora. Biadek iki Mas wis anu iki. Ngentut teh. Wah, enggak. Yo, cakep dhewe lho. Wah. Mie ayam apa bakso? Iya. Mie. Ya mbek aku ayo batu cah loro ya. Oke. Wes guys, iki dadi adik-adikku kan tuku mie ayam ya. Iki mang. Tuku mie ayam karo bakso wis ben sak karepe sing budal mang berarti cah telu mang trio. Ewek-ewek mang. Ya Allah guys, koyone iki Nara guys, masa Allah guys. Ngeri. Delok. Ya Allah, Nduk. Nyugihno mamam, Nduk, kowe, Nduk. Ya Allah. Uni astajirakum. Ngeri guys, ya Allah guys. Mari kita diingi saka apa jenenge Lina 100.000 ya. Saka iki Mbak Lipah 50.000. Saka Hani 50.000. Ya, saka Mbah Se 100, Mbak Wi 100. Salwa 50, Repa 50, Dio 50, sisone mbae. Iya mbok bener. Iya. Mbah Dok, Mbah Yun Jirolu ya Allah. Berarti pira? 300. Kan ki 300, 400, 500. 600, 700 karo gene Lina kuwi seneng omah 850. Ya Allah kin alhamdulillah. Masya Allah, muga-muga sing maringi anakku, muga-muga rezekine diguanti Gusti Allah berlipat-lipat. Apapun urusan yo dipermudah, dilindungi dimanapun panjenengan berada, diberikan kesehatan dan juga umur panjang. Wis pokoknya doa terbaik untuk semuanya, termasuk penonton yang selalu mensupport yo dari awal sampai sekarang. Saya wis memberikan saran dan juga kritik yang membangun. Wes pokoknya doa terbaik untuk kita semuanya. Terima kasih Mbak Lipah Hani, Masya Allah, muga-muga yo gaweane sukses, lancar terus. Terus muga-muga apa sing urung dikabulno Gusti Allah, keinginane yo muga-muga ndang dijabah Gusti Allah. Nggih, muga-muga untuk Hani Bereng. Hani muga-muga untuk jodoh sing tanggung jawab juga. Sing gemati, sing gelem nampa Hani dan juga keluarga apa eneke ya Bu ya. Soale Hani iki mungkin ya wis duwe pacar guys, didongakne muga-muga sing terbaik. Muga-muga iso sampai surgane Gusti Allah. Nek ndonga aja ngantek mok kakek nenek tok, tapi ngantek surgane Gusti Allah. Sampai janahe Gusti Allah. Ya wis guys, gitu dulu wis. Terima kasih banyak iki apa jenenge tak cuwatet ning buku besar ya. Walah bayani pokoknya. No worry. Terus ngono guys, kita dadi ngenteni adik-adikku sik ya. Ndek mang tumbas mie ayam, liyan-liyan iki padha pengen mie ayam guys, ngono. Ki terharu banget ki. Apa wis dijelasno ya kenapa tek aku karo Mas Dimas kuwi mrenene rada telat karena memang mau Mas Dimas bar Idul Adha ngantek bar salat Id kuwi mau kan yo apa jenenge aku ning omah jek resik-resik soalnya kan memang mak pas sudah libur yo Mbah Sis yo. Lah terus apa jenenge aku ngedusi Kinara apa segala macem wis bar rampung aku sungkeman sik karo Mas Dimas bar kuwi langsung ning gone mae. Lah karepku jam 10 jam 11-an kuwi mang langsung aperene ternyata aku dikabari karo ibu dan ditelepon karo Mbah Sis keluarga sini ke Randu karena memang Pak Utoyo ngejar mau piket ngono to. Jadi daripada engko ora ndang kecanda ora iso rono apa jenenge langsung dicandak dhisik, makanya aku ngalah mrenene rada telat. Kenapa sayang? Mimi sayang Mimi. Cus, kok dilanjut lagi guys. Madam guys. Iya iki sambel iso sithik yo. Biasanya kan dikek akeh yo. Saus sing akeh. Sambel sithik. Ibu, monggo dahar Ibu.
Duh, iya kalau cedek Dio sana lo Tan, masih banyak tempat tuh lo sana. Lo sana lo, cedek Dio sana lo main ketok. Kamu di situ ayo gak ketok. Mengerikan ki. Bunda yo wis maem guys, Bunda. Itu mbak sampeyan Mbak Indah lho, sing mangkat dulu. Sawang. Wes jaluk mie ayam mesti dipangan bareng-bareng ini nikmatnya ra kaprah guys, ya Allah. Iya diulet dulu pelan-pelan nek ngulet, awas nek tumpah. Iya, Mbak. Wis pelan-pelan ae. Nek bodo ning daerah Kendilan kene iki ya malam takbiran ki bocah cilik-cilik wis ruamene pol. Nah, iku sepi. Saiki wis sepi, malah bodo hari pertama ini hari-hane ngene iki lho, Mbok. Malah sepi yo, Mbok yo. Kan wis ditumplek-plek ndek ingin ndek pas takbiran. Mari ning malam takbiran nih lucu yo. Kudune nek angger nganu ki muter ya yo bar salat Id lah ya jane. Tapi yo mbon. Ketemu meneh nduk. Waktu meneh bar salat itu. Wen tok THR pira yo? Hitung jajal. Lah yo sapa-sapa ae cerita. Aku juga 500 ya, Pak. Ora 500 sama 500. syuting iki. Salwa berapa? Dapat berapa? 100 luwih iki. Hah? 100 luwih iki. 550 ya? Lah yo sapa ae sik ngomong. Kalau ini Badami. Oh sik, badami pira? 150. Terus wi kandelis Heeh. 150, 300. 350. Iki 100. 450. 100. Berarti pira? Mbak Indah 200. 550, 750. Mungkin sing dindung 200. Hah? Dipotong 200. Mbak Irma, Kak. Oh ya padha wae semono. Eh, Kalau dipanggil Bunda. bukano nek Mbak Irma. Sopo? Mbak Irma. Lula piye? Lula piye terusan aku? Mbak Irma kok. Wo, Mbak Irma tok. Ambek sapa? Ambek pacare. Buka kono ora apa-apa. Dang, Rene. Menae. Enggak usah. Teko-teko aku nah. Aku ora kudu. Beneran. Beneran aku jenengan. Bu. Apa ya tekok, apa tekok, belajar goleki ngono lho. Kabel neng di, jam neng di, sempak neng di, kabel neng di. Apa-apa kok kon golekno. Aku ki wis kesel. Terus kok mau apa aku? Lah iki sing ngurusi kinara sapa? Tak ewangi no. Alah, ngewangi apa? Merem dolanan HP ngewangi apa? Lah aku yo wis pengen menikmati. Menikmati apane? Kamu vlog gak apa wis mau mak ngene iki. Mau man tak setel. Asoy. Iki sampe budal PS-an iki ya Sam. Tahun mau apa lah? Bes kembes. Iya. Mau bes anak kita. Sam dhewe. Kan omah lho ki ora ndang bojone ora ndang dipijeti apa piye. Lah, PS-an. kok kamu kan? Ben tak concong ae guys ben roh iki kelakuane Sam. Oh, kena. Oke Google, Kasih tuh. matikan TV. Kasih tuh. Kasih tuh. Oke Google, matikan TV. Sudel, sudel. Oh, cocok. Oke Google. Nyalakan TV. Benar. Kamu jadi sayang aku bre? Kak. Pantes. Ki mang sedino iki mang ora leren, guys. Sesuk aku ape resik-resik. Resik-resik aku yo dhewe. Selesai lo ya. Umbah-umbah, ape Lah, ngepel, lah. nyapu. Besok apa itu masakan semur? Tanggaku ngiler biasa, guys. Iya disyukuri ae iso Besok niku. masak sing enak lo ya. Aku ora doyan nih, Kak. Hmm. Nyambel-nyambel ngono lho wis.
Nyambel tempe ndok. Jangane asem. Wow. Terusan be. Loh, angger Kinara mbok mongno aku iso kabeh. Aku sing penting Kinara nek sing ngejakno. Mungkin arek ambek aku selalu suka. Apane tak titipno sampean ya aku apa jenenge ning ndi yo mbok kekno aku. Ngono ki lho guys Mas Sam yo tak kongkon nunggu niki Naras delok aku mangan atau mek apa ngono ki yo. Bener digendong dijak tapi ki dinyoh-nyohno aku koyo dicedhak-cedhakno aku. Cedakno kuwi pancen ora iso Alah yo ngene. Kalau mama cek mangan ngene padahal anake yo ora nganu aku. Ngono ki yo aku perasaan. Panggah ngono wae. Ya ta, andani Aku kok. wae sing disalahno. Andani roh dhewe kelakuane guys kowe. Sam. Tak keder kabeh. Sesuk apa masak aku, sesuk tak gawe neplok. Lho sesuk ning randu kok ya ora iso le guys nek masak. Ning randu esuk jam 8 nek jam 09 kok. Aku yo mau resik-resik tok berarti. Resik omah. Cepet aja. Tandane kon turu sayang kamu. Keder kabeh iki nopo iki? Mak Pah masuk guys, Mak Pah iki Bang Mak Pah iki esuk jenengan pripun Mak batin piye? Wah dari kumbanku ki wah ki Mbak Dek ngenane Nggih. ki saurunge mantuku teko. Nggih. Lah mantuku ki roh Mbak nek wong kecucane wah ki. Nggih. Terus ditukokno mesin cuci. Ya Allah. Ditukokno mesin cuci. Alhamdulillah. Mantuku aku ndik insang. Saweneng ya, Mak. Pokoke saurunge bodo. Nggih. Terus alhamdulillah. Lah iki mang ya walah rong cucian Mbak. Wah, gila wong enem numpuk wong enem Mbak. Nggih, mantuk sedanten. Gila. Lah terus jenengan terus dewa pun rampung sedaya. Aku ki lek kok telat-telo leh Kas. Kok apa ki jenenge wis gawe apa-apa ngene iki aku terus kaku kabeh Mbak Kas remah ki kudu. Ngene iki cara Mbak Indah ngebel ngono. Lah sing ngasilae, "Mak, doanem terkabul." Ana apa iki? Lagi Mbak Indah WA aku. Lah wong aku iki napa ajeng napa nyuwun tulung jenengan iki ya Allah mak pahi keluargane cek nglumpuk aku ora yo lah aku mak yo ape resik-resik yo mak lagi apa tak tinggal nyapu ki lho mak Lah nangis mak iki mang subuh ki yo melek neh Mas Sam tapi mboten nangis yo mak guyu-guyu tok mboten suwi ngoten sing penting ora nangis. Lah ape tak tinggal mergawe karepku ki ape nyuci wong nyuci karek muter ae yo mak yo mboten ngucek aku kan ngono sing dikucek sing klambine Kinara iki leh mak yo. Ya Allah ora iso mak nangis yo nan mak. Mari yo ngene iki lho. Pakane piring ki men ngitrai mak aku yo sedih kok ngrasakno karepku ki sithik-sithik ra ketang mok apa nyapu tok mok umbah-umbah tok ngono lho mak karepku ki. Lah terus ternyata mak yo wis saged masuk, guys. Sing asli libur sik ki ora apa-apa lah tapi mak ning omah jarene ora mek apa-apa. Ora ketangku nek kene bar langsung mleh. Lah ngoten. Maksudnya yo wis sing ketok-ketok ae mak maksudnya ben nek enek tamu ki ben ora pati yo blangkrah ngoten tok. Mboten usah ngantek koyo biasane sing napa sing biasane kan ngantek napa nek ngarani nyetrika ngantek napa kan ngoten mboten usah. Wis sing ketok-ketok mawon. Ketok-ketok, iya. Lah wong genduk iki yo mbok kantil mboke iki ora oleh ning ndi. Mbah nyapa. Ngrungokno gelem ngrungokno. Dirasani yang guyu-guyu. Roh ndekne nek diomongno lho ya, lho ya. Nggih pun mak nek ngoten mak. Niki soalnya ajeng diajak niku le make teng randu. Makane napa nek ngarani ape ndang gage. Lah keluarga Kendilan nika kan teng randune pun ndek wingi. Niki make nembe sagete bodo kedua niki ngoten. Ya saya mandi. Mandi, Adik ayo mandi. ayo, ndang siap-siap. Mandi ayo. Tuh. Ayo mandi. Ngeri mak Pah. Ya Allah, alhamdulillah ya mak. Gadah mantu sing pengerten. Masya Allah. Mugi-mugi nggih napa keluargane panjenengan sedayanipun napa diparingi seger waras panjang umur, rezekine nggih dilancarke terus kok banyu zam-zam. Amin. Oh, Pokoknya amin. Lah nggih.
Ya Allah, mantune jan ditumbasno mesin cuci, guys. Ngeri, Mak Pah pantesan iki wis senyum bahagia, Mak Pah. Pokoknya wis ora rasa ucek-ucek aku Nggih. saiki. Oke, guys. Cus.